Tak kendel deh awak dhewe dah. Padahal ono kancane deh, mbek bunyi tok awak dhewe. Hmm. Iya anjen. Oke, kita lewat lagi kan. Yo, enak ngring. Ngik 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 ngik. Enak ngring iwake apike ngene cah. Ora Gong, iwake apike ngene kok laren nang kali lho apa? Putih-putih. Wis telu lemu, mau telu ring telu lemu lah wis arep golek apa. Enak ngring Mas. Cepet bokonge. Oh. Alhamdulillah. Terus.